Mio. Ah. Wis muni urung. Halo. Ah, muni ya. Cah-cah HR jarak. Jarak. Suwe rapet tuh. Selamat malam. Selamat malam Mak Canggih Yulimbo, Mas Akbar sing bagus dhewe. Amin. Wajar. Amin. Ah bagus ora ngerti kanggone konokan. Sik, maksudnya piye? Iki lagi ketemu kok tembungmu kok wis ngabangne kuping. Konokan ki kanggone ora mung nguyuh tok ya bar. Terus maksudnya? Oh ya kenek ya Kang kok tak WA. Iya. Aku rung wayahe. Mas Dalang untune gisel nek mundak bagus. Nek Dek wau tenggen pondokan kuwata sing nyuwun foto. Amin. Wajan kok enten sing lemu wau Pak Ijange jenengan sing anyar ta? Mboten niku priyayi mriki kok priyayi pengkol mriki. Oh, aku ke salin ning kono ki ya enek sing nunggoni pacarku anyar, Mas. Pacare Mas Mio baru? Neng kene iki Siapa namanya Mas Mio? Lia. Lawemu. Lia iki pacarmu sing anyar. Nah, aku Dan awake lemu banget. make up ditonggoni. Ning anding kuwi ambekane iso bos. Ayo. Tapi sampean kan nyuwun sewu. Iya, Mlebet nggene Astabrata niku ket milai mlebet sak ngertos kula dites keperawanan. Nek sing cilik-cilik ngene iki kan jelas penak banyu dikekne bak wae rimso. Plukuduk. Oh, lah kuwi isih perawan. Lah nek Lia. Sik dibaleni sik. Wong nek jek perawan, tandane nek dilebokne banyu, Bleng mesti banyune munine piye? plukuduk. Niku jek perawan ya. Sik perawan. Lah nek Mbak Lia, Lah lebokne banyu bleng banyune sat. berarti ngono kuwi piye? Neres Termasuk perawan apa ora? Neresep kok perawan piye? Nggih. Alhamdulillah lautan manusia luar biasa mirsani Mas Akbar. Tepuk tangan buat pagelaran wayang kulit Mas Akbar. Alhamdulillah. Kula dongake ingkang sami rawuh rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Rejekine kathah turah blawah kenging kagem tindak ngibadah wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma Amin. barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha sedaya. Sholatullah salamullah ala yasin abdillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Shollu ala Nabi Muhammad. Shollu alaihi. Pada kesempatan malam hari ini acaranipun bersih dusun. Bersih dusun, Mas. Resik dusun nite an-nadhofatu minal iman. Artinya Kebersihan itu sebagian daripada iman. Resik dusun menika berarti diresiki laire nggih batine. betul. Nggih kalbune nggih rejekine. Amin. Napa kok rejekine nggih diresiki diculne kagem sedekah, Heeh. dana rasa, Gelar pakeliran wayang kulit dari 430 kakak terkumpul dana sekitar 50 sekian. Wah, kagem gelar pagelaran wayang kulit wujud melestarikan budaya seni tradisi, Mas. Amin. Amargi napa ini dulu media siar Islam Kanjeng Sunan Kalijaga tetap diuri-uri sejak tengriki wayangan pertama nek boten klintu sejak tahun 1973. Wah, wayangan teng Pengkol niki. Dugi sak menika tahun 2025 rutin enek gange mung pas corona nika. Nggih. Kula apal. Kok iso apal, Mas? Oh, teko Pak Sukardi ya.
Tak kira nek atimu ya ati pengkol kene kok. Lho nek kula nek kali piantun pengkol pun bate. Apa nyedulur? Nggih nyedulur mugi-mugi panene brambang sae. Amin. Regane nggih sae. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sing baku mboten namung rega lan brambang ingkang sae, mugi-mugi dipun barokahi Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal Wonten alamin. ing tlatah pengkol. Pengkol. Nah. Otak-atik gathuk nggih Mas. Pripun Mas? Pripun Mas Mio? Pengkol. Pengkol. Ping rakaping anggone gelar pakeliran wayang kulit. Nggih. Kol. Kol. Kolaborasi antarane musik pentatonis dan diatonis dipadukan jadi satu menjadi pagelaran yang indah. Desane napa niki? Ngerami. Ngrami. Ayo. Ngrembaka rahayu misuwur masyarakatipun. Ngerami itu ngrembaka rahayu misuwur. Misuwur. Kecamatanipun Kecamatannya Sukomoro. Suka wis ngarani, mara wis ngarani. Sapa sing mara rene manahipun atine mesti suka. Mesti seneng. Mesti seneng. Mergo ditanggapne wayang. Mboten namung niku berarti masyarakatipun ugi grapyak semanak. Betul. Luar biasa. Priyayi kene grapyak Mas. Grapyak niku pladene nggih bergas sedaya. Dagelan agek teko. Wah, Mas Meo teko langsung kopi, teh, dahar. Saking bergase urung diombe diundur neh. Niku dijoli sing langkung anget lho, Oh, Mas. iya, Langkung iya. panas. Tapi piantun mriki jelas kompak. Kompake Mas. Deloken ora sandadak dikongkon kabeh do madhep rene. Lah iya ngomong hiburane, pusat hiburannya menghadap ke sini kok. Lah kae kok enek madhep rono sitok wong nguyuh. Kok yo awas men karo wong nguyuh lho. Nggih bakul dukono dukene luar biasa. Alhamdulillahnya juga, Nggih. bersyukurnya juga malam ini diparingi terang. Alhamdulillah niku berarti awet dongane sedaya masyarakat wonten ing tlatah mriki. Nggih. Badhe mirsani wayang ya Allah jenengan paringi terang alhamdulillah kaijabah. Bibar isak wau pun kula gawane uyah kok Mas. Wah. Nggih kula Sampeyan- bengi panggung mriki. Kula gawane. Saiki mertua. Nggih. As Akbar saiki mertua. Wih nyapa kok malah didhewe aku. Aku saking anu Gumune. Iso terang ngene kula gawane uyah kula ubengi panggung niki. weh. Terus carane iki syaratnya pirantine siji uyah. Loro Tahu enak kuwi, Bos. Tahu karo uyah kok disambi enak. nyuwun sewu lho Mas. Mbok menawa nek enek petise. Kok malah Kok eneng ngombah tuwek kok terus uyah. Tahu nyuwun sewu lho Mas. pripun? Nek babakan udan. Lho. Oh, udan. Udan saka etan tolak bali ngetan. Udan saka kulon tolak bali ngulon. Lor. Tolak bali ngalor. Idul. Tolak bali ngidul sing ora iso sitok. Apa kuwi? Udan kon dhuwur. Mesti jeglok. Terus ora dhewe ngejak kancane lho mesti. Ngejak kancane wokeh. Aku dhewe lambeku keploh. Nek lambemu kuwi tangi turu wis udan terus kuwi. Ayo. Lambe kaya ngono kuwi iso muni, Mas. Iso. Apa iso dimanfaatkan ngono maksudnya? Iso. Maksudnya ada kegunaannya. Bisa. Kegunaannya lambe sing kaya ngono kuwi ngopo? Kowe ora ngerti nek aku numpak motor. Lah nyapa hubungane untu karo numpak motor iki lho? Lho, aku nek numpak motor suarane lambeku kaya gendul kena angin. Piye kuwi? Wah. Bianterne wer iso pak. Ngono ya. Nggih, nyun sewu lho Mas. Pripun? Ngono kuwi aku ya tau kuwirangan kok. Lho, masalah apa? Pas tuku tiket sepur ning stasiun. Ngelungke Ngelungke dhuwit ning loket tangan urung teko nggon untuk mecahke kaca. Kuwi jenenge untung gragas kuwi. Ayo kuwirangan ta ya asep. Tapi nek ngono kuwi maksudmu dalam berumah tangga, ngono ki aman ya, Mas? Aman. Membangun rumah tangga. Ora ngerti spesiale wong untu monyong sampean. Lho, spesialisnya untuk monyong niku napa? Pomo mencium irung-irung kena lambes mak. Kauri. Ngono ya. Ki sindan-sindan iso malah kiri-kiri. Sinden sakmene mbane jagoku ya sitok. Apa? Yuku pinggir dhewe kalah.
Kok ketoknya kok anu toh mempunyai hubungan sama sinden pojok dhewe to sampean iki? Lah hubungan piye liyane nyinden terus kono maca mantra. Sinden pojok niku? Heeh. Maca mantra piye lho? Lah kono piye diluk-diluk masuk angin. Terus lupute ngono ya semlemet kene madarane. Terus engke semudun engke mbuh mending besan mbuh. Yo letaknya di pojok. Nanti ono apa leh yuswane pun sepuh dadi umpamane masuk angin lumrah. Tapi ya matur nuwun iki pesinden ingkang sepuh menika anggone nyecep uyah niku ibarate pun langkung kathah timbang sing nem-nem. Betul. Nah, terus setiap pagelaran wayang kulit mesti enten ingkang sepuh, ingkang tuwa. Wong tuwa niku wis tau dadi cah nom, ning cah nom urung tau dadi nggih. tuwa. Oleh karena itu kita harus menghargai setiap orang tua. Betul. Apalagi orang tua kita sendiri. Kuwi wajib ta, Wajib. Nggih. Cak lupute dinggo nyinden nggo tuwek-tuwekan karo dinggo tunggu cok bakal, Mas. Kok nemen-nemene. Lah sing ujubne sapa nek rasi tuwek mosok sing nom? Ya para ahli agama teng Pengkol mriki to. Oh niku mosok tak sinden Astabrata kok iso ngujubne slametan ujug tamet lho jungkeng. Gek terus deloken nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Nek lenggah ngene ketoke gatel mbombo. Arep ngukul kan ora penak. Dadi njur kono ngene. Pripun nek lega piye? Nek lungguh plek ngene iki arep ngukur kok ora penak akeh men wong. Terus iya wis tak kukur ngene. Nek mau ngematne kok nganti tekan kono. Lah kula ngemake keke ngandhap wae. Liya ya isih melek. Ya, kowe munggah panggung apa piye? Jeplok ora? Jan. Nganggo rasukan apa to Mbak Liai sing nganggo rasukan apa? Iki biru padha karo terop. Kowe kira-kira klambine turahan terop. Iya, oh, lah kuwi kae iki dadi ontran-ontran kok. Piye? Bekas sepanduk iki dienggo klambi karo Ria. Oh, bekas spanduk. Bekas sepanduk. Lah bekas spanduk biasanya nek tulisane to. Sepanduk kolam renang. Dadi begitu dienggo ngene iki lha kok pas kene enek tulisane. Tulisane piye? Kedalaman 50 meter ngene. Wah, iya. Lah neo. Lah wingenane malah apik neh. Apike. Bekas sak kebo pupuk mbombo. Heeh. Lah kene iki lha kok enek tulisane berat bersih 50 kg. Nganggo ngono kuwi ya. Dinggo sing ngisor nggih roh. Lah jarimu nak Mbak Lia pacarmu. Kowe yo aja gelem kalah nganggo bekas spanduk, nganggo bekas pamflet no. Iya tahu. Oh tahu. Tak nggo kathok ngene iki malah enek tulisane kok. Apa? Jangan digancu ngono. Kuwi apa? Lho tenan bekase nggene pupuk nika lho. Sinden Astabrata luar biasa ayu-ayu. Ngene iki teko omah bojo kudu tak pateni. Dipateni lampune terus ngibadah salat tahajud. Yuk, pikirane aja teko ndi-ndi. Orang itu harus menjunjung tinggi nilai kesetiaan. Oh, setia aku, Mas. Istri itu wong enek tetep bukan gini, Mas. Piye? Wong rabi kuwi seneng. Ning aja seneng rabi. Kowe teko ndi-ndi. Siji dinggo selawase Mas. Nyuwun sewu. Kula dereng rabi nyuwun sewu. Nggih. Ning kula namung penyambung lidah karena dalang itu penyambung lidah dari para sesepuh, para senior. Setia itu perlu kok. Oh, perlu. Luar biasa. Wah, wong nek ora setia biasane ngentut ae ngono. Ibaratnya Mas, ada perumpamaan cinta itu buta. Cinta itu buta. Ibaratnya sak elek-eleke bojomu. Nek kowe ana dalan petuk cah wedok ayu, buta, meremo ning bali ning omah. Dengan prinsip ora ana wong wedok ayu sak liyane bojoku. Nah, ngono lho lakonono. Lah iya, wis tak kandhani kowe iki krungu apa ora kuping. Malah ngandani aku. Mas, pripun? Sinden sakmene mbiyane niki lho Mas Dalang. Mbok dijumenengke. Lah iya no, ini ada Mbak Rinvi. Saya belum pernah bertemu, baru di panggung kali ini bertemu. Luar biasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak cium. Tak sayang. Lah sayang ki nek ra cium ya ora penak. Nek sing nyium kowe mune diagem mic-nya Mbak Yu. Ayo diskon itu. Oh, Astabrata. Maka.
kaya kelir. Dadi jaran nduk. Jarane rong dinggo, jarane dinggo. Lah niki mengke mawon. Kusik. Sak cukupe to, sak cukupe ya. Untuk pembuka dulu, untuk pembuka. Mas sabar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Heeh. Aku ya pengen mengendarai. Pripun to? Kok Anu. mengendarai niku maksudnya? Loh, kan lumrah to, Nduk, jaran iki tumpakane menungso. Oh, ngoten. Mengendarai kuda, baik jalannya tuk tik. Tapi biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek jenengan gendere cowok, berarti kudane ya kudu cowok. Nek gendere Cewek, ya berarti kudu cewek. Oh, lho iki berarti jaran cowok iki. Niki selak deloke. Niki rek niki banci niki. Lho kok banci? Jaran Pripun? apa? Selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Mas Akbar, wilujeng dalugi. Baru malam ini kita bertemu nggih. Enje, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladiwano. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oke, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulung Agung Iya. Utara CT. Kula Kota Jede. kula meo. Ora takon. Mbak Rinvi, Mbak Aja, Mas Rinvi. Akbar. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten, Horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. 4 tahun. Mas Dalang. Heeh. Nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono lho. Heeh. Cocok. Mbak Rinvi. Dalam Mas Kalau Akbar. saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa, Mbak. Nek sampeyan ngisorku 4 tahun, aku ndak krasa. Dan krasane pripun? Lah ngene maksudnya sampeyan berada di bawahku atau kula mboten krasa? Modus. Terus berarti Salaman dulu, oh salaman dulu. Nah, alah. Ya Allah, derdek. Ojo asu. Pengen piye? Lah, jenengan ki pengen salaman to? Delok salaman dulu. Pak De, Salaman. mboten salaman. Pak Deko, kedoke rego iki. Nyeluk aku ora Pak D. Lah pripun? Bro. Oh, bro, oke. Tadi Bro Meo? Heeh. Oke, salaman riyen Bro Meo. Bro kudu bro. Lah nggih. Bro, kok Loh, bro? tapi lek alon dadine bro. Ah, Iya toh? iya. Nah, Lah, jan. salaman dulu bro Meo. Ya Allah, halim. Mbak. Nyapo. Kok yo minggu. Dibaleni kok kono, Mbak. Kok kono, Mbak. Salaman. Di sana. Nah, iya, Salaman tadi. dari pojok. Dari pojok. Kok kono. Manut aku, tak bolehne. Wis. Ayo 1 2 3 Selamat malam Bro Meo. Ya Allah. Telek. Nyapa kok telek iki? Aku ora badan. Lho, Wis ora dereng to? Dereng salam to? Salim. Lah nggih, pripun to? Salim. Salim. Ah, boyo ngono kuwi dran to saliman. Jejer. Kowe iki Pripun? nyapo mbok ambu barang kok. Nyapa? Kok didilan barang iki? Gila. Jejer. Piye? Condronen, Mas. Kowe yo iki umpama dadi manten no, Piye? Lah sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Lah nek pomo jejer mlaku ngene iki pomo sing ngerti rada kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan. Sing rada mburi mesti gak ketok. Lho, sindene bar tuku kirik.
Aku ora omong lho ya. Gak omong ya. Mbak Invi Mas menyapa Dan. masyarakat dulu. Wah, nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Niki bersih Nggih. dusun. Ini acaranya bersih desa ya. Atase dusun Dusun, niku dusun. mawon saged iuran rutin kuat setiap tahun, berarti ndudeke yen to masyarakatipun sayuk guyub Oh, rukun. Masya Allah, berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Pengkol, Dusun Pengkol. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, Amin. diparingi rezeki berkah barokah babrah melimpah. Amin. Gek munggah neng lah, gek tuku Mas. saksa, Wah, tuku sapi per, ra. gek turun lum. Dulu. Lho, apa lagi? Sing tukang ngenong, Sampai tuh sih kamu saya ngomongnya banyak kayak apa? sing ngetok, tukang neramudan. Heeh. Mbak Invi. Anjir Mas. Wah, luar biasa panjenengan kelahiran tahun 2004. 2004 nggih. 2004 Tulungagunge pundi lho, Pak? Tulungagunnya bagian gunung Mas Akbar. Oh, Sendang. Oh, Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Loh. Di Tugu. Loh. Di Sendang. Nah, itu rumah saya. Eh, Sama digatuk-gatuk nih. Sumpah-sumpah gak mampu sih gitu tenanan. Dicekek glegek. KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Tiga Desa. Desa Tugu Sendang. Dalamnya Pak Tarlan. Betul, betul. Adekno aku mbiyen KKN ning guyangan. Wah, Loh, kowe nganggo bener. betul sama hilang ya Mas. Oh, jenengan nggih tugune nggih. Enje, pas lapangan tugunya. Lah tugu kok cilik. Loh, ini Tigi namanya. Oh, tigi. Satu Oh. bulan saya di sana, Mbak. Oh, 1 bulan. Enje, benjing lek sowan teng mriko malih monggo mampir. Aja mampir. Maksudnya mampir ning ngarep omahku ki nek bakul ngono lho, Mas, tak kon tumben. musuh bocah iki jolan sandal si wedok meteng. Mbok mampir nene wajan. Ayo saiki ngene. Enggak. Saiki ngaturke tetembangan. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Wah, bene kok. Aduh silet pitik. Bujaremu nyicipi, Mas. Suara. Lah iki gak dimainke man-man to. Lho, lah ke Mas suarane panjenengan. Di Eh. Pandra bawa sik. Bawa. Betul. Digandrung dulu mongko sing nembang baru Mbak Rinvi. Oke. Bawa kok wis sembarang pelok. Tak gandring ya. Lho, gandrung, gandring ki titik apa piye kok digandrung? Gandring banget. Lam tilam. Iya. Berjiwa tanpa gulingan. Wah, sing lanang itu anugerah, sing wedok musibah. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Ya. Gandese luwese aduh nimas dalange pengen. Ki lho aku entuk WA Pripun? saking Bumeo. Lho, Ayo, wes iki wes bahaya nek iki. iki mesti adu-adu lho, Bro. Bumeo. Lah iki lho. Nyapa? Mas Akbar, mangke rampung wayangan Meo mang pateni iku kalih jenengan mawon. Oh. Ada. Delok to, sik di to omongan. Diwaca. Oh, lho iki lho, bar engko urip noneh. Oh, Ayo. cak saya gelem. Aku pikir repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan ge kerayan yoga. Ayo. Ning kuning lancer kuning kinomolian
ayune blebese aduh nimas inten-inten pun kakang dewe Gonge manual. wayang cak ngempul malah undut ae wayahe ngempul undut lali lek ngempul kempul dhewe Iso ya. Iso, nggih berarti iso kempul iso. Mau bas iso ora bas. Oh, apik ya lambene. Multifungsi nggih. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. ya Nyapa? terus cangkem karo mbok uyuwi Ora. harus kudu gelut ayo Ora. Mbak Rinvi Nggih Mas Akbar. hanembang supados Siap. hanglipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Pengkol nggih. Nggih. jadi perkara Anu Mbak, Nggih. niki wonten pamundutan liwung kalih ninggalkan tresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggalkan tresnan nggih. Digarap jaranan pareng. Nggih. Ninggalkan Ya. tresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. ki bocah iki ketoke wis moh karo menungso Lah ten napa? lho atase nyanyi njaluk digarap jaran Lho. Maksudnya iramanya. Oh, iramanya jaranan, tak kira kowe nggih. kan njaluk digarap jaran Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. oh iya Ketokno ciri khas tulung agungmu, Mbak. Iya. Ciri khas tulung agung tidak ada lain yaitu adalah hasenderewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Ya, coba kayak ngapa? Ninggal katesan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Mewati. Lho kok yo ngelih-ngelih jeneng ki yo kok nyala. Ananda nggih. Ananda nggih. Ananda Sumiung. Bulan apa Mbak lahir jenengan? Mei Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Lah jenengan kok semerep? Yo no nek Mei iki Gemini. Oh, Cocok. soalnya Gen Z nggih. Gen Z, nggih. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok terwelu iki niku sio. Pokoknya aku apalku Trowelu. Oh nggih, Bon. Ulang internet. Oh, soalnya gisul soalnya nggih. Solo sak cangkem kabeh. Niku bahasa halusnya gisul. Wis apalku lahirnya tahun piro Trowelu. Yo, coba kayak apa ya? Digarap-garap ninggal ketesan bersama Mbak Rinvi Ananda Mit Tulung Agung. Yo, coba. Asta berapa?
dihabiskan. Yo. Ojo lali pawanku pertemuan janjimu aku akan setia satu Loh, lah kok mbok buka nang kene iki lho. Weh. Bojara. Tak kira nek arep Kami pun bisa turun kotak Mas hewan kananku Bojo awas wah jarane lanang kesenengan Thank you.
pun risang pati bujong anom ingkang sanrebek ibit kalih prawadya saking antarang edo komplit oh ganongan ganong awas ganongane cilik kaya roti totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas pikir untune kemeng kurang gede. Ayo ya. Oh kono. Makane ancang-ancang ya. Duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Ayo. Engko suwek. Jarike iki lho, Dik. Ayo. Ayo. Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Sampeyan nek kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Kosan. Bagus sing ngene kaya shot. Oh. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki wis juga cak kayange. Kok iki? Oh iki. Oke. Goreng. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Wah ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi lho. Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Oh iya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Bathuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki lho ngantor Mas. Piye jadi? Kok lah ya kok buta cangkel umume lek gawe ganongan ngene ya. Lah iki ngene. Ora mentolo nyawang aku. Mas iki mung tepak. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Kirik. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Oh. Alon.
wis. Sama saiki ning kono meneng karo mene ya. Sik meneng. Karo ngono tapi mangga. Kaya ngono. Oh, ngono, oke. Loh, aja ngono, sampean ngene. Nah, ngono lho. Nah. Hei! Iya, Ya ngono malah. ya ngono. Baik aku. Ayo, Mas. Ayo, pas mata nih. Pas mata nih. Iya. Wes. Wah, ini aku remuk kabeh iku. Ya ora apa-apa mau rusak ning kene berarti kan sitok tak pek. Ini ansar. Alhamdulillah. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Brambange batine oke. Amin, nggih. Wah. Kenapa mbok malih niki dirangkai yo, nggih. Ojo. Jereke kok Pak Heru. sampe ho. Oh, waduh Lia. Lia. Wah, iki to, Mas. Ya Allah. Di kalian di. Lah kok Mbak Lia sing kayak gini. Ayo jane. Ya. Ayo. Ayo. Wah, lagi bopone iki. Warok. Ayo randomo ada ento. Salaman Mbak Tia. Salaman. Selamat malam Mbak Lia. Masya Allah. Ada. Dipakai to, Mas. Iya. Ojo kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus kowe iki mosok sampe kelaran. Ora mungkin nyun sewu Mbak. Hanya. Dikapake to jane podoane. Anu kuwen centet. Iya. Nyun sewu ngagemik, Mbak. Ngagemik, nggih. Ngagemik. Ama zamanane mana. Iki to pacare Mas Mio iki. Wah, iki to rayakno sampean gak iso bengi pitung gak iso turu pitung bengi pitung dalu ki ya gitu. Mergae kebleken ampek. Alhamdulillah gak Iso omong. Lah wong gitu. Oh iya iso. Bisa Mbak, sama iso goyang ora? Iso joget apa gak? Iso. Reog Ponorogo. Ayo. Garongan. Wah. Ayo Mbak. Ayo Mbak. Tak sawen iki. Masa ibu bumi. Tepuk tangan ayo lho. Nek wis ora nggo dadak merak iki yo. Ayo Mbak. Ojo dhuwur-dhuwur. Aduh. Aja kok Ojo. Aja kok erane. Kodoke mlebu. Jangan ngomong sama semene wae. Tapi kae kan go katok jero. Oh iki arep golek ning katok jero bingung lho. Ayo. Lindu. Wong dikon joget ganong malah ngetokne sumu. Wes makasih Mbak Tia. Terima kasih, Wah Jan. Oke, sebentar Mbak Lia. Terima kasih ya. Mau dibalikne. Tak balikin kan. Nyok kowe sitok kas. Mas sembah nuwun. Ya ora apa-apa Aku iki ya. kaya nek ngowahi wong kok. Ngono iso ira. Ngono wis iso-isono pamit. Iki iso mudhun apa ora? Jaga baik. Lho.
Lah wong kono kon dhuwur wajur mak jeleng ngono. Istirahat dulu Mbak Dwi. Oh iya, terima kasih Mas Akbar. Luar biasa. Luar biasa. Wah, jan. Ngono Nggih. panitia iki saran ke meo padha emoh. Dilanjut ya Mas. Oke. Mbak Renjel karo Mbak Yola jumeneng bareng. Ayo, Mbak Renjel karo Mbak Yola. Yuk, Renjel. Sepatita, yuk. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari ku rebut kembali. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Renjel. Iya, Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Wilujeng dalu juga untuk Mbak Yolanda. Selamat malam Mas Akbar. Iya. Wilujeng dalu Mas Akbar. Lama tidak jumpa sama Mbak Renjel sama Mbak Yolanda. Iya, lama sekali ya Mas ya. Sudah berapa tahun? Berpuluh-puluh tahun ya Mas ya. Nggih, ngaten iki nek kula dalang ditunggoni Mbak Renjel semangat kula tambah 30%. Ngomong nggih. Kakak jarine Renpi. Mukidi. Ya ngono ki ndak apa-apa ya Mas ya. Ndak apa-apa, Lah ndak apa-apa. ning dhuwur ngene iki ora apa-apa Mas. Ora Punyanya umum ngono ki. Kok Mas Neo, ini sama-sama lulusan dari Institut Seni Indonesia Surakarta. Isi, weton isi niki. Lek tengen jenengan. Nek Mbak Yolanda leting kula. Nggih. Nek niki di atas kula. Lah kowe apa lali? Napa? Aku rektormu lho. repot ya Allah. Kaya ambruk langsung isi langsung. Lho Mbak Renjel niki juga mempunyai talenta yang luar biasa. Apa iki apa ya iso jaran? Mboten. Ora, Mas Neo malah. ora jaran. Lah, mami ngendang pripun, Mbak? Wah, Oke. Wah. Langgam nih. Oke ya. Langgam oke. Pindah ngarep cemplon Mas. Oke, dipindah mboten kula sing mandap. Mboten mengke eman-eman jenengan nek. Eman-eman kok. Kowe mboten percaya kali kanca-kanca. Kowe kok mudhun nggih krayan cacah biar malahan. Ngono ya. Anu to ganas-ganas ngono ya. Ini. Asa berata ya ganas-ganas to. Kamu pengen tahu bagaimana suara buaya? Bagaimana maksudnya? Selamat pagi sayang. Oh, ngono lho. Tak ning ndi? Ngono sih alon-alon. Niki ndelok ajar nggih Mas Akbar kula. Terus iki mik. Mic-nya Mas tolong mic-nya. Mic vokal diubah tak. Bantal sindenya dipindah apa mboten? Oh, mboten usah. Oh, mboten usah. Apa badhe lenggah teng jaran? Ya. Monggo sing ngendang Mbak Renjel, sing nembang Mbak Yolanda. Wis pokoke kita kupas potensi-potensi malam ini. Masing-masing luar biasa. Ya, langgan mawon. Nggih, mengke sing kedua bacotne jaipongan ya Mas ya. Siap. Oke. Oke. Dicek sik suara kendangnya dicek sik. Oke. Saya cek dulu ya. Ini kulitnya saya cek dulu. Kulit kendang. Oh, kulit kendang. Iya, Sama iya. kok pikirannya. Pikirannya padha karo pikiranku. Ketatap untu Mas. Pikiranku Aku wis bolak-balik. Coba tak. Tak. Ya. Tak. Muni mboten. Miki. Anu di unggahne Mas. Heeh. Gen.
Dugahne mikir. Iki wis Muni tapi tak jobo. Pun muni. pun Sampun. Dijajah tak Pak Bambang ora sah tak ngono. Tak. Ya, deng. Dut. Wih. Wis ora apa-apa. Nek didut Mbak Rachel marah mengira. Iso. Aku boleh merinding nih ya Mas. ayo iki tunggal ya Lah nyapa to? mosok didudut cah kowe terus merinding Lah wong ganteng iki Mas. Masa aku ndak kedut-kedut. lah aku ora ganteng Aku kacek siteng nek ora anak ayu mobilah wis ora. Yo, anu ya, kelanggam dulu. Udah kuning saja. Udah Oke. kuning saja. Langgam. Ini berarti langsung buka celuk nggih? Celuk ditompo kendang. Mengko kerambah kedua kok ditibake jaipong Mbak Rachel ben apa itu bersama kur sama Mbak Yolanda. Ya. Oke, yuk coba kayak apa? Buka celuk langsung kemawon Mbak Yolanda. Ya. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyur Tepuk tangan sing sayang. iki putri yo iso ngendang adekno adikku SMP meteng ora krasa iso awan lan bengi
Terima kasih Mbak Renjel, Mbak Yolanda. Luar biasa Mas Akbar. Sip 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 luar biasa. Ini sesuk wis dadi konten-konten. Nggih, Bahan konten. alhamdulillah YouTuber kata Mas Ya. juga turut menyiarkan pagelaran pada kesempatan malam hari Ya, ini. betul. Siapa lagi Mas Akbar? Dik Risa, Dik Dwi, Dik Sinta, terus Dik Pesek, jumeneng bareng. Ya. Di pesek. Seperti, Cok. Yuk. Ayo sing musik. Getik gong plastik. Gong atom. Gong atom Mas Akbar. Ayo sing kira-kira kompak apa yo? Manut berempat. Tambal ban. Balban juga boleh. Oke. Balban ini ada permintaan tambal ban juga ini. Dari request RT 11 Pak Daryanto. Oke. Baik, oke para hadirin yang berbahaya. Iya. Yang berikut ini ada 4 artis dari Astabrata Group Iya. menghadirkan sebuah tembang atau lagu untuk panjenengan semua bareng-bareng HR Audio. Ya, HR Audio juga melayani sound duduk, sound gantung, sound pendem. Ya. Loh, Nek kurang marah mesti pendem sa operatornya. mulai jeblok kok sono dipendem. Astabrata. Yuk. Astabrata. Terima kasih. Ayo. Dapur. Monggo perkara lagu liyane ditutuke ning nggon gara-gara paret sama ya. Mekaten Mak Cangi Yulibo kirang langkungipun anggenipun atur leluhur nyuwun gunging samudra panaksami. matur nuwun. Sedaya sawetes gegojekan. Betul. Mak, piye? Ayo ditutupne lakone Banjaran Wisanggeni. Mengko perkara gegojekan karo tetembangan dibacutne nggon gara-gara paret sama sing omber jagate ngono ya, Mak. Yo, surak semprang bareng tumandang. Tak dereke, Mak.